Kalau masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal, di antara yang diterangkan kena opo Sa'ban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi nopo? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikuti Yaman, di Yaman itu ada haulnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu nopo? Sa'ban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas nopo? Sa'ban atau nopo? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula riyen, kiai ku kesel angger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping pindho, ping telu. Ya nak 20.000 mun lumayan tas 70.000. Biasanya kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni, iki lomo, iki medit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nah, kula niku mun kiai tenan, jadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami template 100.000 jaluk swarga. Wis ora didolim. Nah, wong medit tak ampun, mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini tak ilmoni, nak ketemu wong medit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nak ketemu wong lomo nyalami template 100 juta sampean bingung. Mbok go wayoh wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Mulane alhamdulillah kata umat sing nopo medit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ngendikane hikam, متى أعطاك أشهدك بره ومتى منعك أشهدك napa قهره. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, البر, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho, kalau misalnya itu pangeran tiap dungot sebadanin, kulo ya isin. Pokoknya kok pangeran kena diatur. Lho, niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niki mereka baru kayak mboten napa? Mboten mandi. Terus hikam itu kalau riyen ana ngaras-arasen ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus itu, dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagongan, merumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Ya. Loh, faktor genetik itu pakar gen itu nak ngotak ngatik, sama ini iso di cloning. Baru kayak males, akhirnya ada banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah سبحانك ما خلقت napa ربنا ما خلقت هذا napa باطلا سبحانك. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikti Allah ribet. Jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang. قل أتعلمون الله napa بدينكم. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen mboten, para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko ndonga untuk bojo 25 ya kok payune piro, Bro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Fir'aun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. يكون الحرب بيننا وبينه سجال. Kita kalau perang itu ya kadang menang, kadang kalah. وتلك الأيام نداولها napa? Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau eling dipeseni Mbah Mun تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا napa فسادا. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Terus kalau badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah kalau kamu ingin Ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش على أحد فافعل وذلك من سنتي. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat. Wong tahajud kok 13, iku jenenge witir. Mulane malaikat yo debat. Nah, ana wong tangi turu sholat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir? Niku Imam Syafi'i ngoten ngendikan ya هو tahajud, sholat بعد النوم jenenge tahajud. Ana ulama darani yo iku witir, piye jumlahe 13. Lah, niku nek dibawa teng LBM NU yo ribet. Sampeyan tangi turu terus sholat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mbek witir apa milih salah satu? Melihat itu sholat بعد النوم disebut, nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalig teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterang. Teng Indonesia ribet, pangeran diterang. Padahal pangeran يعلم السر napa? وأخفى. Itu kalau kita teraweh itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah teraweh kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena dua ini ganep, itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu صلوا سنة من الوتر. ركعتين. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah, ya Allah wis pirsa lah, nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan mbek malaikat sing nulis sih, darani witir kok 2 rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya صلوا سنة من الوتر. Kamu nggak boleh mengatakan صلوا سنة الوتر, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sama tak warai ben. Terus kancane Habib Ahmad ora pinter wis sini wong. Jadi redaksinya صلوا سنة, ya sholatlah kalian paket من الوتر. Jadi ini سنة sing من الوتر paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya ركعتين. Jadi kamane malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini banyak ora ribet. Makanya terus perdebatan-perdebatan tentang fikih niku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat, apa 11 rakaat, apa 13 rakaat? Niku ulama nak mun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi ning Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean iku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku ganjarane swarga niku paling enak niku pokoke. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu warese seneng Habib iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni-alumni pondok mriki, yang ben ada umat, ku kabeh ku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medit yo barokah, kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekeki 1 juta yo mosok Habib Ahmad, Gus Baha tak salami template 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami template nganti 50 juta. Aduh, kakean iki. Nak gak jodoh ngakno tak tompo, tidak jodoh ngakno mah aku. Engko mbok gugat ning akhirat ta. Gak Gus ikhlas yo wis, nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum bun rokok gugat gak kira-kira? Gak jawab ya. Sampean ngekeki dhuwit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru, sampean gugat gak kira-kira? Apa gunanya tak salami tablet 50 juta? Gak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean sampean kan udah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah, ono sing salam template ya alhamdulillah. Mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Pun disyukuri men ngoten. So alhamdulillah على كل حال, alhamdulillah على كل حال. Kulo ge nate di konco khusyuk, nak ketemu ngayu rawani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak, Gus, gak dosa mergo gak sahabat. Aku iku lho cangkemmu, ketemu wong elek dosane ngenyek, ngawur. Tak takoki. Itu enak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tuane metu sahabat. Lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Ya kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa belajar fikih itu napa? Detail terus masuk malam niki kula beto kitab I'anatut Thalibin juz kalih dan kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kulo ijek emut, kulo berkali-kali mengingatkan, kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kulo Fatimah kulo sering cerita Habib Ahmad, Mbah kulo Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kulo niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis ora usah tirakat, tak tirakat. Jadi kula nu asline yo kepengin tirakat, ibu dilarang ya alhamdulillah. Di kaya Habib Ahmad nak tirakat nemen-nemen cara kula dirugi. Rugine ngeten, sampean tak critani, wong-wong saleh apa meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir iki kados Mustafa yang tadi. Niku misalnya swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi asline tirakat, mergo tirakat kok paketnya melok. Baik. Terus jadi ya putu, mulane terus akeh putune wong alim do ora alim perkarane yo niku, jadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu gitu turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kalau dikon poso yo poso, aku tau poso 40 dino. Jadi kalau yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh, ribet gitu. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam dan puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng mbah. Niku mesti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba barron liwalidayhi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sausé kulo ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kulo istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi, pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rofiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu aqun liwalidayka, menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barrun liwalidayka. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Tapi dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al Hadis Sani Al Nyasar bin Atha an Ka'bil Akhbar qala allamani abi Taurata ila sifrau. Wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam, Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisyam. Sehingga dia akhara islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Islam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin dan itu juga mukminnya sah. Nah, kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik, ini insya Allah merubah status Anda yang dari aqon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kula waos kersane angsal barokah kitab I'anatut Thalibin ini karangane Sayyid Abi Bakar Syatho, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Ki Fakih Maskumambang, Ki Mahfud Termas, beliau menangi Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatut Thalibin juz 2 teng kene Kitabul Janaiz. Niki kula waos mawon. Sampeyan ora usah takok hadis dhaif ta ora pinter kok takok. Wah, takok takon maca malah bingung. Pokoknya percaya saya Abi Bakar Syatho, beliau itu orang alim allamah. Mesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Syatho, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahe neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kadzbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kadzbu pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Jadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niki jadi kesempatan napa merubah status napa? Bukan status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Walaupun kadang di beda model, wong tuane di versi kita punya apa? Versi. Wong tua kalau wasit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayad'u wa lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawaihi kana barron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kulo. Bapak kulo sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kulo riyen zaman bapak sugeng nakal Pak Yai dan bapak gak popo ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang, lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi, pathoke juga bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku pathok-pathok niku mun ilang. Riyen iki dienggo kayu jok enten LPG mawon pathok utuh riyen itu sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten napa? Udah boten napa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sama rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho, kula nggih seneng, Beb. Duwe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu duwe kanca santri Sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takok, "Kang, kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur?" "Mari nyanyi Mbah Mun, Gus, gak sopan." Jadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah, kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampai nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ya tawadhu. Mergo Habib dawa beridu enak. Semoga agar Islam wis ولنا بشرى بسعد مستمر ليس napa yang حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digethingi wong yo ganjaran, wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran, di dongakno, kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng, jeneng harmonis. Nah, lagi tukaran يسقط النفقة. Tukaran ini ora wajib nafakoi. Mana kita kepengen medit tukaran terus. Mereka nak nusyuz iku يسقط النفقة. Penak betul. Jadi kena reso nafkah bojomu picu supaya nusyuz. Nah, engko nek rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepengine iku wis pokoke Islam iku enak ngono. Wis kula niku kepengin pokoke Islam iku wis ya pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Sayyid Ali tadi, أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون napa أنس وسرور قد تجدد. Pokoke anak Islam ku seneng. Loro ya seneng, lebur dosa. Sungguh sehat ya seneng, manfaat. Yes, pokoknya asik. Sholat kok ngarep ya sampai sof awal, kok guri agak tawadhu. Lho, riyen wonten wali ini udah diwali udah sholat kok guri. Sing wali sof awal gak terima. Lho, sholat kok guri kok dadi wali koyo aku. Sing sof awal gak terima. Jadi sing guri peros bebek udah diwali kok guri. Jadi إني لأستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Wong sak aku kok wani madhep Pangeran kok ngarep. Jadi gak pede semongso. Ora, sampean kan krono males, ora krono. Jadi wali ini mergo salate kok guri. Mergo isin ketemu Pangeran kok. Cek sok parke wani kok ngarep. Tapi jadi tiru, ini mau cerita kan. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali toat itu ya gampang. Kalau nanti mau teng karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus, ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. "Gusti, saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur?" Jawabnya Pangeran unik. "Gue sholat terus, ube aku oleh wedi tenanan. Sawangannya aku iku piye?" Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. أمن مكري فنام. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapian turuan. Terus sih, iso dadi wali. نوم الصائم. نوم الصائم ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali nopo? Serius. Sama ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe wis dadi bahasa itu ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabaya ketemu kanjeng, jauh urip takon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten no. Ngajak bojone, lho, rong bojo lho. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang ini biasa. Pertama misuh ku haram, nek dadi adat yo ribet. Yo ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani ويلك ويحك ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawono wong saleh. Dimaknani matur nuwun, ويلك kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya ويلك ويحك. ويلك tahu. Ada artinya, Bang. Lah, kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wong ويلك kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang harus ngaji ngono keduwuran ini mau cerita mawon maksudnya. Ini ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang, yo ditelepon, dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik itu ya apik wae. Cek bajakan, cek asli, agar barang apik ya tetep apik, ya tetep baik. Lho, niki seksine wonten. Jadi kalau ada yang jelas kalau nu seneng ya, kalau seneng akrab ya, Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata, tapi betul utang duit betul. Setiap haul buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar. Mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap haul beliau, mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah empat kali. Jadi kalau mau nyaur lima kali, mau susuk. Mohon susuk. Jadi kata saya setelah ini mau aman, mohon فحيوا بأحسن منها pun susuk. Jadi mohon iki pun kula niku kan radi perhitungan, namun kula hitung radi perhitungan. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang, teng Hajen. Kula nu mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku umat sing marhumah, sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih, termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani هذا ترك التهجد وهذا ترك الوتر وهذا ترك قراءة القرآن وهذا ترك قيام الليل. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga هذا ترك المعاصي، وهذا ترك dugem، وهذا ترك delok dangdut، وهذا ترك الغيبة، وهذا ترك كذا، وكذا. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Manam itu spesial karena di situ ada ترك المعاصي. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki ترك المعاصي. Jadi sampai harus bunyi ngawur iki jenis ترك المعاصي. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ono afate. آفة العلم dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora آفة العلم. Meskipun duwe آفة الجهل. Tapi kan gak duwe آفة العلم. Mana ono kiai mau coba ulama su, kiai ini nangis, santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama dadi santai. Wong ulama su dikritik nek Ihya, santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kiai ini sadar, saya kok tenang ae. Sak susuke ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun pokoke jenengan sing syukur ya nanti umat medit, alhamdulillah, karena ngringakno napa? Bisa. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakean wong lomo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin ya, nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang من كسب يدي. Ini ora fleksibel kalau nganggo. Nah, rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nek wong titip nggo bangun pondok ape leren yo ora iso, wong titipe nggo pondok. Ya kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku nggo pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai ini gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten, angger sahabat nggak matur Nabi اصنع ما بدا لك. Saniki boten purun, nek di atas 50 juta gitu. Malah kadang saking medite, ya ibu butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini ra entuk fee kok toko bangunan. Ngrungok keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Sami. Itu strategi ribet nih. Nah, sama nak kepengen seneng niru kula nggih wau nggih. Wong medhit itu hikmah gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kulo bayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno mesti protes. Jadi oleh Gus, Gus tau tak salami tempel 10 juta kok aku bener kok bebar. Padahal kalau apa nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet-ribet. Ribet. Maksudnya kula kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Hisab. Pokoknya kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mana wali-wali riyen juga rileks, dia santai karena memang koyok dawuh kitab Hikam إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Kula baos tenggene sarah-sarah mengharokati mboten لا تحسن أحوالي tapi إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Gusti, apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Mulane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandulano ning mall? Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarannya sampean itu diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Ya sik wae. Gawe تقرب إلى الله. Dadi maknane وصبروا وصبروا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, sama nak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sodakoh, harus servis. Kamu bisa apa? Nah, itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak, dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh كفارة الذنوب. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi هذا الدين جاء بالسرور وبالمخرج. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, pokoknya enak, pokoknya nyaman. Mati kayak ngoten kena. Kulo masuk kiai nom sing mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. والموت راحة لي من كل شر. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, niku pun mboten saged polah Gusti pun mati. Ya. Jadi nanti kematian Anda adalah راحتك من كل شر ومن كل maksiat. Tapi حياتك adalah زيادة في كل خير. Jadi Islam itu melihat melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau وتوفني وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. Tapi kita ini karena marahi Pangeran itu semarai ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW, ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah dunya ya padha, dunya wae Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah ففوض الأمور إلى مدبرها ya wis dunya kayak ono sing duwe rupa-rupane Allah Taala. Nah, sama ra melok duwe kok mikir, tunggale sama ditongko di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak, regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunia wis kira-kira ngono, ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وأفوض أمري. Kulo kadang ya terjebak be didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo ya rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku ya mergo jadi beda ya nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nanti cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa Nasara Najron, wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hizbun min musyriki Makkah, wa hizbun min Nasara napa? Najron, wa hizbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq, tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Nah, karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan, di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang tuh bikin khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah khandaq. Sekarang masyhur itu ada khandaq ya, di Medina. Nabi ini nggih menten mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Ni'ma ma ra'aita, itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah, ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro, dikepung sampai 26 hari. Lalu itu, wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan? Sampai jadi mujizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan nopo? Perang nopo? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari dhawuhe Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambah, tidak saya kurangi. Tapi Pangeran gak terima. Nak Nabi ini kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak Nabi ini kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa'arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan baridan, rihan asifan, yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Ya, artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid, yang ngergani pendapat sing syariat. Juga Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, mboten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak mboten nggih tawakal. Pokoke di Terus pokoknya urip itu juga gampang. Enak mau. Nah, nak sama iso ngono iku eksistensi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam iku eksistensi sing nopo wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun, itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajaddad. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu, kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ini ndelok maksiat, iku ribet. Mulane ribet. Kulo sering ditamu ngayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro Pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam tuh seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal toat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik toat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan toat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat tuh rohah. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal, ayo nang sholat, aku ben nang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis seneng. Meskipun untuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nak ora aku ora rugi. Memangnya Pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya ora usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah. Taala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Seniki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo, mboten ya ngawur tenan, maksudnya iku diwacana kitab ora ngandel. Tapi kula suwun, apa yang saya bawa ini teng kitab I'anatut Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Masduki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU, ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau beli. Karena hadisnya tadi, siapa yang zaman hidup 'aqqan liwalidaihi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Barron liwalidaihi.